Ada nyamang guys di palak ki. Kok kayak karo ketek-ketek cilik ya? Kocan sampean dong. Kocan sampean. Jadi kium. Ada nyamang guys. Iya. Panganan dek iki per. Jangan opo kayak opo lah. Panganan ya. Suka roti. Guys, itu dia. Panganan panganan sih kacang entek yo. Entek. Lanjut. Kabur deh. Kayum. Pop pop pop. Kayak sebenarnya. Buah iki, boy.